Wa kaza bismillahirrahmanirrahim wa kaza qauluhu wa kazalan iku kaya mengkene sakotun utawa gugur wa kazalan iku kaya mengkene sakotun utawa gugur qauluhu utawi pandhawuhe Mbah Musonef qauluhu utawi pandikane Mbah Musonef utawa qauluhu utawi dawuhe Mbah Musonef wa massu khalqati zuburihi dirupane dawuh wa massu khalqati zuburihi dawuh wa massu khalqati zuburihi wa massu halqati astagfirullah dirupane dawuh wa massu halqati duburihi dawuh wa massu halqati duburihi wa massu halqati duburihi utawi ngepok utawa ngemek utawa menyentuh bunder-bundere dubure anak Adam ayil adamiyi tegese anak Adam iku yang wudu dadi bisa rusak apa wudune si wong ngerti ngemek bokong ya batal. Halal qauli netepi ngatasé kaul al-jadidi kang anyar wa halal qadimi lan netepi ngatasé kaul kang wis dingin layang kudu ora bakal bisa ngrusak wudu iku maujud layang kudu ora bakal bisa ngrusak wudu iku maujud apa masul halqati ngepok bunder-bundere dubure anak Adam wal muradu tawi kang den perkara wal muradu tawi kang den kersake Mbah Musonef utawa kang den karepake Mbah Musonef biha kelawan halqatu iku multaqal munfadi nggon tetemune dalane turus utawa nggon bolongan metune tai karepe kene sing dimaksud bokong ngemek bokong yang mek silite kuwi bolongan nggon metune turus utawa tai kene dimek batal wa bibatnil kafi utawi dan karepake ngepok bunder-bundere dubure anak Adam kelawan batine epek-epek kanggo sing telapak tangan kuwi iku arrohatu telapak tangan ma'a butunil asobingi bareng-bareng sartane jerone pira-pira drijine tangan ya kuwi telunjuke tangane mek bokong batal wudune. Nah, wudu nang kamar mandi kepriye makruh hukume wudu kok nang jero WC ke hukume makruh. Nang ya kebanyakan wis ngoyuh nanggung terus wudu nang jero kamar mandi ke hukume makruh. Merga ora iso njahraken maca bismillah nang ati kabeh bismillahirrahmanirrahim niat ingsun wudu krana ngilange hadas kang cilik. Kuwi nang jero kamar mandi maca bismillah hukume makruh. Ati nek ngising adus apike wudune beda nggon sing ora nang jero kamar mandi. Tur ya ora nempel karo WC. Lagi wudu kok ana wong entut mambu kuwi kurang pindah sing adoh nggon wudune beda. Aja nempel sing dikarepaken kuwi. Tapi nek junub aduse nang kamar mandi wudu dhisik kan arep junub sunate wudu. Dadi wudu ya nang jero kamar mandi iki makruh ora masalah sebab mergo nggo syarat adus junub. Zahiruhu wa kharaja lan kejaba wa kharaja kejaba aja wa kharaja engko
lan kebojo. Lah dadine santri putrine dibojo kabeh. Wa kharaja lan kejaba bibat nil kafi kelawan jerone epek-epek. Apa sing kejaba zahiruhu jero apa sing kejaba zahiruhu njaba epek-epek, njabane epek-epek. Wa harfuhu lan pinggire epek-epek. Ya kuwi lah pinggire tangan sing batese kan ana sing ireng karo putih kuwi. Dadi nek nganggo telapak tangan sing iki mek bokong utawa kemaluan kabeh batal. Wa ru'usul asabi lan gepok kelawan pucuke pira-pira driji. Cara telunjuk di nggo kukur-kukur pokoke gatel terus kukur-kukur langsung tanpa sempak nang bokong ya batal. Ora wong nganggo kuku ya tetep di ibaratnya misal kuku tok ya ora mungkin mesti nyentuh sithik, senajan sithik ya haram. Ya, zaman saiki akeh wong mencoba pacaran sing model-model zina. Tidak apa-apa, masukkan sedikit aja ya tetep zina. Ya nek nganggo kondom kepriye ya tetep zina. Kan ora nempel. Mlebu tapi kan ora nempel ya tetep zina. Wala tak robus zina. Ora oleh nyedek-nyedek zina. Karena nyedek-nyedek ora oleh tapi nglakoni oleh ya. Kaya wong salat wala tak robus shalah wa antum sukara. Aja nglakoni salat jika dalam keadaan mabuk. Biasanya jangan mendekati zina. Nek nyedeki ora oleh, nek nglakoni oleh bahasane. Ya wong sithik nanggung ora iso tetep jangan sekali-kali mendekati ora oleh ya kuwi bahasane. Sing mendekati zaman saiki ya kirim foto warna-warna wis mendekati. Jangan mendekati perilaku zina ya angel saiki golek wong sing tenanan nek ora awake dhewe bagus sing ibadah ya repot. Dadi wong bebojon ki ya wis diplot. Semakin kita memperbaiki perilakune ya jodone sing apik. Tapi wah kowe salat terus ngibadahi perilakune tak bagus-bagusi kok ulihe wong wadon sing wis tau zina, wis tau digarap pacare ya berarti kon dandani nuntun dalan taubate. Luwih mulya daripada protes karo Gusti Allah. Gusti kula wis dadi wong sing saleh tenanan kok jodohku bekas nggarangan, bekas pacaran karo wong liya ning wis nganti zina. Ya nuntun dalan taubate wong luwih bagus tinimbang milih. Tapi ya mang abot wong urusan akhirat. Fala naqdha wa ru'usul asabi lan gepok kelawan pucuke pira-pira driji wama lan barang silaima benaha kang tetep ing dalem antarane asabi. Fala naqdha mongko ora bakal bisa ngrusak wudu iku maujud bizalika kelawan mengkono-mengkono zahiruhu ai ba'da tahamuli tegese ing dalem sause mertelake kaul al yasiri kang kidik. Nanti kukur-kukur tanpa aling-aling nang bokong utawa nang kelamin ya batal. Bismillahirrahmanirrahim. Haza utawi iki iku faslun ana anggit fasal sakwiji kang bakal hadir ing dalem penggalihe Mbah Musonib. Iku kainun tetep fi maujibil ghusli ing dalem mertelakake bab mertelakake pira-pira perkara kang majibake adus lagi.
Pasal yang mewajibkan mandi ya apa bar kang saka sawah wajib adus apa ora. Iki haza utawi kiku faslun ana anggit fasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggali Mbah Musonib iku kainun tetep fi mujibil husli ing dalem mertelakake babe pira-pira perkara kang majibake adus. Wal khoslu utawi sing jeneng adus ki adus kepriye sih apa sih jeneng adus? Lughatan ing dalem bangsa lughah secara bahasa iku silani ngilekake almaa ing banyu ngala syai'i ngatasé sakwiji-wiji tingkae mutlakon hale mutlak. Dadi sing jeneng adus secara bahasa ngilekake banyu ning nggauta badan ya adus. Ya asal teles kabeh. Sakwise rampung Mbah Musonib mertelake sing jeneng adus ing dalem bangsa lughah utawa secara bahasa mongko nuli tumandang malih Mbah Musonib mertelakake sing jeneng adus ing dalem bangsa syarak dipun pertelake klan pandika. Sakbenere kepriye sing jeneng adus? Wa syar'an tapi utawi sing jeneng adus ing dalem bangsa syarak iku sailanuhu ngilekake ing banyu ala jamingil badani meratani ngatasé sakabehane badan. Dadi ngilekake banyu kudu rata teles kabeh sakabehane badan. Ule ngilekake banyu kuwi mau biniyatin kelawan niat makhsusatin kang tertentu. Dadi diniati. Walazi utawi perkara sile lazi yujibu kang majibake apa walazi majibake al-khusla ing adus iku sitatu asya'a ana 6 pira-pira perkara. Dadi yang mewajibkan mandi ada 6 perkara. Ndi rupane 6 salah satun utawi perkara 3 minha setengah saking 6 pira-pira perkara iku tastariku dadi sekuton fiha ing dalem salasa sapa arijalu pira-pira wong lanang wan nisa'u lan pira-pira wong wadon. Wahia utawi sing jeneng salasah iku iltiqaul khitanaini tetemune khitan loro. Wayuk baru lan den ngibaratake ngan hazal iltiqai saking ikilah tetemune khitan loro uliye tetemu khitan loro kuwi mau bi ilajin kelawan nglebokake hitan. Sifate hitan hayyin kang urip watihin tur kang jelas utawa atos hayyaba tur kang nublesake sapa wong hasafata zakarin ing hasafae wong lanang minhu saking watih auqad roha utawa sak kira-kirane hasafa. Dadi siji sing jelas majibake adus ya kuwi tetemune kontol karo turuk sing jelas maksudnya ketemu senajan mlebu utawa ora mung nempel ya wajib adus. Nah nang kene bahasane halus tetemune hitan loro. So, hitan ya kelamin sing wis disunat, kelamine wong lanang sing wis disunat kuwi berarti penis. Wong wedok ya disunat zaman cilik wis sunat otomatis. Apa jenenge kacang apa bahasane jerone kae. Lah kuwi tetemune kuwi hitan loro wajib adus ngono lho. Lah nang ngene jelas bahasane halus banget tetemune hitan loro. Lah nek mung nempel ya jeneng ketemu nempel ya wajib adus. Lah nek nganggo kondom durek apa
apa jenenge Vesta guys nang Indomaret, Mbak beli ini, beli apa ini ya kan biasanya didagang nang pinggir kasir kayak Den 15.000 rasa duren apa rasa apa lagi permen Mbak tumbas permen rasa duren piro permen rasa duren kok 20.000 20.000 ki wah ternyata kondom bahasane pengaman. Lah kuwi kepiye wong hubungan kan ora ketemu masalah dibungkus ora ketemu hitan loro batal apa ora ya tetep majibaken atus nek karo bojone tetep atus ora karo bojone ya zina. Nah iki zina hukume secara hakiki tanpa guru puasa 10 tahun nembe di ngapura nglakoni perkara wajib karo sunat terus ora dibaleni tobatan nasuha tanpa guru tobat tenanan 10 tahun niku kuwi dilakoni karo puasa. Ning nek kanggo guru seneng teko ngaji ngapa ya cepet ana sing setahun ana sing 2 tahun ana sing ning tobatan tenan sing abot niku kuwi dosa-dosa ngono kuwi. Dadi cakra ulu hatine selalu terselimuti hawa nafsu angel. Nah iki kudu selalu diisi dengan kalimah la ilaha illallah, hatine terus diinumi karo kalimah la ilaha illallah, sholawat, istighfar. Nah iki wajib tiap dina nek kepengin cepet bersih perilaku zina. Nah iki nangkene dijelasaken tetemune hitan loro wajib majibaken atus. Niate ya nawa itu husla li rafil hadasil akbari. Niat ingsun atus rono ngilangake hadas gedhe utawa atus junub bahasane iki. Siji tetemune hitan loro dieling-eling. Engko karo bojone ra sida mung nempel tok ora nganti metu mani ya tetep adus. Malah ana cerita Gus dadi mantune kiai dilalah kiyaine dadi mantu kiai rong suwe. Suatu waktu kiyaine gerah mertuane kiai gerah kaget ra iso ngimami subuh. Lah dhewe bar karo bojone bar jima karo bojone bar kawin ning terus turu ngerti-ngerti adzan subuh. Lah mertuane perintah ngimami ora adus ora ngapa langsung wudu ngimami. Barang wis kelingan rampungan jamaah kelingan wong bengi aku bar kawin karo bojoku ora adus kok ngimami subuh lagi kepriye. Nah terus ya wis jamahe dibeluh kon baleni aku lali rong adus kok wudu terus ngimami salat subuh. Nah iki kathah kedadean dadi mantune kiai bengi kawin turune ngorok krungu adzan subuh langsung ngimami. Iki hal-hal seperti itu ceroboh. Tapi nggih wonten sing nglakoni ngoten niku mergo saking ora ngati-atine wadihin. Nah iki cerita nek misal karo bojone kawin mlebu metune ya Allah ya tahan lama ibaratnya orang kudu nganggo doping ora kudu nganggo obat penguat. Nah niki akeh kiai-kiai padha kuat-kuat ana sing nganggo obat kuat ana sing mlebu metune kuwi kelamin nganggo zikir Allah ya ora rampung-rampung bojone nanti metu ping 3 ping 4 ora rampung-rampung. Nah iki kepriye hukume ngono ya wajib eling Gusti Allah senajan hubungan suami istri ning ati ora metu kaya wong dikir Allah wis siji siji loh itu kepriye ning ati maksude lho dinang ambekane Allah ora kuwi anake dadi
dadi soleh-soleh berhubungan ning eling karo Gusti Allah. Lah nek sing ora eling Gusti Allah kaya Dajjal kae lahir nang saka hasil perzinaan. Ibune Dajjal seorang yang sedang haid, lanange mbuh sapa oleh nglakoni kawin nang tempat ibadah. Dadine Dajjal kae. Mula tekan saiki kitab fikih ngomongke haid itu haram, berhubungan laki-laki dan perempuan atau kawin ketika si perempuan sedang haid dilarang, haram. Mergo mbok kedaden hasilnya cacat. Wong ngenteni seminggu gedene kok ora kuat. Ya akeh wong-wong sing hiper, tidak hanya laki-laki yang hiper, perempuan yang hiperseks ya masih keadaan head aja ya wis pikirane ngono kuwi. Buat mula diisi lah karo kalimah-kalimah zikir, kalimah thayyibah, la ilaha illallah sing sering, sholawat sing sering, istighfar sing sering. Kuwi ngeri. Dajjal lahir dididik nang malaikat Jibril. Ampuh wong sing didik Jibril langsung sampai ilmune kuwi ya 11-12 karo iblis. Kesaktiane karo iblis, kalah iblis karo Dajjal sebab Dajjal menungso merguru saka sesat-sesatnya apapun ya sentrale Dajjal. Ilmu hitam, ilmu sesat paling sesat ya Dajjal. Nah, ilmu paling apik ya Kanjeng Nabi. Nah, iki perbandingane loro. Ilmu sesate dunya iki, ilmu eleke dititipake nang Dajjal. Ilmu apike Dajjal ya menguasai ning tidak diamalkan. Nabi Muhammad menguasai ilmu tauhid, kejelekannya tidak dihajarkan. Ya mau ngerti. Nah, yo bedane Warasatul Anbiya utawa Kanjeng Nabi karo Dajjal kuwi mung Kanjeng Nabi ketitipan ilmu apik sing disampaike, nek Dajjal ketitipan ilmu elek sing disampaike. Dajjal ilmu apik yo ngerti nek diajari sapa pangeranmu mung mlongo, ngaji ngantuk. Lha kuwi sifat-sifat Dajjal nitis. Yo sakti, maksudnya zaman Nabi Musa jenenge Musa Samiri. Zaman Nabi Muhammad Ya'juj Ma'juj. Nah, ini berganti nama beberapa kali. Wong seneng ganti jeneng ya kemungkinan dadi rusak. Aja gampang ganti-ganti jeneng terus. Ya mung wong biyen ya mung bejo dadi slamet dadi sapa wis. Nah iki pergantian nama yo nganggo among-among segala rupa. Iki Dajjal zaman Nabi Musa patung ditetesi getih nang Dajjal wae iso ngomong, disembah-sembah, iso nyukupi padahal sihir. Terus muncul Saibaba, seorang ahli sihir. Ya kuwi murid-murid Dajjal. Apa sih iki Dajjal ora iso muncul? Bisa nyamar. Dadi wong lanang gagah ya iso. Dajjal setiap 100 tahun sekali dadi pemuda gagah. Nah, jare di bentengi nganggo dikerangkeng ora. Dajjal ki wifi-ne gampang dijangkau. Gak sebab akeh karo nggon karaoke, nggon persinaan. Kuwi wifi-ne Dajjal tekan kono, sinyale kuat banget. Iki bojone wong digendak ngono. Wes akeh mergo ora ketunggon dolanan aplikasi kono kene kecantol karo garangan karo wong-wong sing menjanjikan kemanisan harta, kemanisan uang. Padahal wong duwe duit 1 juta, transfer 100 wis
ngoyok terus ki wong kepriye ditransfer tiket untuk ketemuan mangkat padahal yo bekal mung cukup seminggu gayane wis kaya wong urip selawase ku habiskan kebahagiaanku denganmu selamanya. Paling sebulan nang hotel wis melarat. Paling seminggu nang hotel wis melarat entek ratusan juta. Besoknya berangkang utang kono kene. Zina. Bismillahirrahmanirrahim. Wadihin tur kang jelas. Hoyyaba tur kang nublesake sapa wong patokane nublesake kudu mlebu. Nah iki senajan ora mlebu mung nempel ya wajib adus. Oh kan parku nempel lho iki ora nempel nganggo pengaman ning mlebu lha nublesake. Omongan karo wong utek wis jan kalah ngomong ora ono duit haram wong sing nyetak peruri label jelas legal sing haram duit palsu. Lah wis repot. Lah iki kaya ngene. Zina kan nempel kelamine. Lah nek nganggo pengaman ora nempel kepriye. Wes. Kowe utek-utek. Wah, ya tetep mlebune barange wong lanang ning wong wedok wis diomongi zina. Senajan nganggo pengaman. Patokane apa? Aja nyedek-nyedek perilaku zina. Malah nglakoni lah iki patokane ngono kuwi. Sakirin bismillahirrahmanirrahim. Hayyin bilaji ndi mau. Mim maqtu'iha bismillahirrahmanirrahim. Bilajin kelawan nglebokake khitan sifat hitan hayyin kang urip wadihin tur kang jelas khoyyaba tur kang nublesake sapa wong hasafata zakarin ing hasafae wong lanang minhu saking wadih qad roha utawa sak kira-kirane hasafa min maqtungiha saking wong kang den pegot hasafae di pegotke dipucuke di hitan fi farjin ing dalem perji wayashiru lan dadi sapa al adamiyu anak Adam dadi iku al muliju kang lebokake dadi iku al muliju kang lebokake sapa anak Adam fihi ing dalem farji jinaban iku jeneng anane wong kang junub sapa anak Adam. Jinaban iku jeneng anane wong kang junub sapa anak Adam. Ule junub kuwi mau biilajima sebab nglebokake perkara silaima zakaro kang wis silema dzukira kang wis den tutur apa ma. Kuwi jeneng wong junub ya pertama memasukkan kelamin laki-laki ke kelamin perempuan utawa kawin utawa jima bahasa Arabe. Amal mayyitu anapun utawi mayit nggih cerita. Amal mayyitu anapun utawi mayit iku falayu ngadu mongko ora den bolan baleni apa khosluhu ngedusi mayit. Biilaji sebab nglebokake fihi ing dalem mayit. Wamal khungsa apa ana ya mayit di. Lah iki cerita. Dadi pegawai puskesmas utawa rumah sakit nang ruang mayat. Iki pegawene ya ana kok sing seneng ngawini mayit jenazah perempuan sing seksi-seksi sing ayu-ayu. Tenan iki bola bali. Nah, iki majibaken adus. Nah, iki kepriye hukume? Oke wis kudu menungso kesuruh bangsa-bangsa wong sing atine wis rusak sebab ketitisan sifate dajjal utawa iblis. Ilmune dajjal, ilmune iblis kuwi nempel nang wong kuwi. Dadi wong mayit kok ya
gasak nganti nang forensik air maninya ya mlebu. Nah iki kan ngeri urusan kelamin. Ya Allah, sucikanlah kelaminku dan sucikanlah sujudku. Ini donga sing tenanan. Ya Allah, selama ini kelaminku tak pernah berzikir kepada Engkau, berzikirnya kepada lubang perempuan. Dadi iya iki dikire kelamine ya mung Gusti Allah, Allah obang alor ngidul isuk. Iki mayit kaya dadi pegawai rumah sakit yo digasak. Kathah niku. Senajan mayit nglebokake kelamin ning mayit, wis mesti wajib adus. Hukume kepriye ya dosa, hukume dosa. Zina apa ora? Ya secara mayit bukan suami istri ya zina. Paling kowe ya secara lahiriah batiniah zina. Kang wis den tutur apa amal mayyitu. Anapun utawi mayit iku fala yu'adu mongko raden bolan baleni apa khosluhu ngedusi mayit. Dadi ora usah dibaleni. Langsung sepisan niate ngedusi mayit, ora kudu ngedusi mandi wajib ning nek dadi mayit. Mayite sing didusi ya ora bakal protes. Masa sing ya kuwi makane mayit wajib dimandikan sesuai dengan muhrimnya. Nek lain muhrim ra oleh ngedusi mayit. Ya nang kelurahan, nang desa sing mati wong lanang sing ngedusi ya keluarga lanang apike. Ing keluargane ya ora ngerti cara ngedusi pasrahke karo kaum. Biasane karo mudin. Nah kuwi nang rumah sakit secara kedokteran kadang disuceni nang rumah sakit ora jaminan, bukan ora jaminan ning ya kudu wong Islam sing tenanan sing ngedusi. Rumah sakit kan secara kedokteran, secara kesehatan. Nek ragu ya kudu disuceni dhewe. Bilaji sebab nglebokake fihi ing dalem mayit kuwi. Wa amal khunsa lan anapun utawi buta kurus utawa bencong nggih. Wa amal khunsa lan anapun utawi buta kurus utawa bencong lah bahasane. Al muskilu kang masalah sapa hunsa iku fala khosala mongko ora becik adus iku maujud ngalahi ngatasé hunsa. Ora jelas. Bila hasafatihi sebab nglebokake hasafae hunsa wala biilaji lan ora sebab nglebokake fi kubulihi ing dalem kubule hunsa. Ono lha kepriye ora bolongan metune oyo oleh metu sebab dubure utawa jengkene nonton film-film luar Miyabi apa kan maine nang bolongan nggon metune tai ya wajib adus. Wa minal mustaroki lan iku setengah saking perkara kang den sekuthokake. Lha iki ingzalu utawi metune mani ai khurujil mani tegese metune mani min syakhsin saking awak-awakan utawa wong suwiji bi khairi ilajin kelawan tanpa nglebokake. Wa in qala lan senejan kidik apa almaniyu mani sorae kakot rotin kaya sak tetes walau kanat lan senejan ana apa kotra ana iku ngala launid damin tetep ing atase
wernane getih. Walau kana lan senejan ana apa al khariju perkara kang metu ana iku bijimain sebab jima akhirihi utawa liyane jima fi yaqdzati ing dalem sadar au naumin utawa ing dalem turu ule metu mani kuwi mau bisahwatin sebab syahwat akhiriha utawa sebab liyane syahwat min tariqihi saking dalane metune mani al muqtadi kang normal akhirihi utawa liyane muqtad kaing ingkasaro kaya sore kaing ingkasaro kaya nyento dadi pecah apa solbuhu iga wekasane man fa kharaja mengko metu apa maniyuhu manine man. Dadi ana wong metu mani senajan setetes mung crit ngono kuwi ya. Karena biasane wong-wong sing kurang olahraga fisike lemah, kering cungkring ora tau olahraga, manine encer. Metune mung setetes ron. Nah, ki kurang apa ya wajib adus oleh metu ki mergo ngimpi utawa mergo keselen utawa mergo membayangkan wajah artis utawa liyane kuwi ya tetep wajib adus. Dadi metu manike pertama mergo syahwat jelas kadang wong sing over mung membayangkan ayune wajah artis ya iso metu sithik ngono lho. Satetes iki ya wajib adus. Terus sing ora mergo syahwat iga wekase kadang diwantem gebuk gegere ngono ki dilelah ndlewer ana sing ora mergo syahwat metu manine. Ha iki wajib adus tetep wajib adus. Mani metune mani wajib adus. Oke. Lah ana air mani itu ya suci. Bahasa kedokteran juga bisa jadi kesehatan. Ya ora njur seneng menjilati kelamin perempuan manine dinom ya ora ngono kuwi bahasane. Ya nganggo adab ceng tenanan. Aja nganti berhubungan syahwat seperti perilaku hewan liar. Karena sing bedake menungso karo kewan ya kuwi cara syahwate hawa nafsune teratur dan tidaknya antara manusia dan hewan nang kono iso mikir iso padha apa ora karo kewan. Senengane kawin terus kaya kewan berarti ya padha. Wong kok seneng ngawini wadokan luwih saka 50 apa saka 100 ya wis uteke ya wis ngono kuwi. Tidak ada bedanya dengan pacek jago utawa kae sapi pedet, sapi pelen, sapi lanang sing dihasilkan khusus untuk bibit akhiriha utawa sebab liyane syahwat min tariqihi saking dalan metune mani al muqtadi kang normal utawa normal mergo ngimpi apa ora. Lah iki kadang hubungan karo bojone sing dipikir membayangkan mantane iki ya zina termasuke. Dajan bojone dhewe ning kok yang dibayangkan mantan atau orang lain wis zina. Hati-hati. Perkara syahwat ki ana syahwat mergo dadi zina karena hakikine ana sing kana lahiriae. Ngeri lah bab ngono iki. Penting iki ngaji iki. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Iya kenapa? Sholat